senam deh. Srampat diaturke. Alhamdulillah wa syukurillah wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Yudo Bagja. Saged pepanggihan wonten ing Desa Kepuh. Luar biasa masyarakat dalu punika tumplek blek. Betul. Dalam rangka bersih desa. Bener. Ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka sukerta. Caketa ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma amin. Nah hebat napa melih menika ngepasi wulan sing sae wulan becik. Wulane apa to iki? Wulan Sura. Muharram. Muharram utawa wulan Sura tumrape piyayi Jawa Sura menika mesuraga. Apa iya enek artine ya? Lho pripun? Raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi nek reget ya kudu gelem ngragati. Apa? Raga kuwi ragangane awak. Raga ragangane awak. Sing rina wengi diragoi. Nek reget ya kudu gelem ngragati seranane lewat tirakatan tarekotan kados dalu punika. Kaya dalu menika. Nggih. Ngepasi dinane dina ingkang becik anggara kasih Selasa Kliwon. Selasa Kliwon maleme Rebo Legi. Lah, Selasa telu Kliwon 8 tiba 11. Insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa, uripe saya ayem, saya tentrem Allahumma. Amin. Napa melih dina anggara kasih nika hebat lho Mas. Selasa Kliwon, Selasa telu, Kliwon 8, 11 nek diitung kanthi petung Jawa. Piye iki? Tibane tiba apik. Maksude Sri Dana lungguh lara pati, Sri Dana lungguh lara pati, Sri. Tiba Sri. Rezekine melimpah. Sri menika dewane pangan, Sri dewane rejeki. Insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah Allahumma. Amin. Sing pedagang saya laris Allahumma. Amin. Sing tentara, sing pegawe, sing polisi mundak pangkate Allahumma. Amin. Hebat kaya ngene. Jan rumah aku dinane Selasa Kliwon dasar Pak Lurahe Pak Joni. Pak Joni panjenengan pun makaping-kaping ditinggali Wah, mriki. wis manjing seduluran. Kula kalih panjenengan wis ping 4 niki nek gak salah. Saged kepanggih kalian iki nyampuk riwa-riwi ya. Wira-wiri nyang apa? Dina ngomong-omongane ra kemeng ngono kuwi. Paling tidak lah aku iki wong ki nek petuk ki wajibe omong-omongan kok. Petuk ketemu karo Mas Suwe ora ketemu lho iki. Wajibe ngobrol omong-omongan kok ganggu wong omong-omongan. Ya maksudnya iki aku yo melok ning kene ya paling tidak dijak omong ya ta Met ngono kok ya. Oh karepmu pengen dijak omong. Pengen omong. Oh pancen saestu lho Mas Rudi. Pengen omong. Bersih desa menika adat para masyarakat wonten ing Desa Kepuh turun tumurun. Iya. Lah yo ngono to Met. Nggih.
Lah, ingkang kedah dipun lestarekake, dipun lestantunaken sedaya warga masyarakat, awit masyarakat punika tresna dumateng budaya. Ya ngono to, Met? Lah, milanipun saking punika kompake masyarakat, pejabat lan perangkat desa. Kangge contoh. Kangge contoh warga desa-desa liyane. Ya ngono to, Met? Mbuh. Yang apa to kuwi? Kok nesu? Jak omong-omongan nesu, ra jak jarine kok omongan nesu. nakoni mau. Ya rada akeh ngono lho, Mas. Aku dianggep ra iso omong ngono. Oleh nakoni rada akeh. Nuwun sewu. Bersih desa saestu hebat luar biasa. Apa to Mas Komet bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakate nindakake tasakuran ana ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Gusti Allah Subhanahu wa taala tasakuran kuwi penting banget lho Mas Komet lak ya ngono to Met. Sadaqallahul Latif. Jare kon sing akeh. Maksudnya sing akeh ora ngono ya omongan kayak sampean karo Pak Rudi lho. Lha nek omong ya entang ngomong kok seneng. Wis ora omong-omongan. Rusuhi. Do. Nggih. Awake dhewe kanca. Betul. Sesama seniman harus saling menghargai. Menghargai. Komet pengen ngomong. Leres Ayo, kula monggo. kalih panjenengan mendel. Duh ngewengken lho, ngewengken. Kaenggon. Ben ngomong. Iya iya. Wis Ndang ngomong. ngomong. Ngeten. Ayo ta. Pengertian Iya. Pak Rudi menika. Wis ngomong. Pripun Pak Pawartos? Diwengkon anu ya do. Nggih, kesempatan. Ben ngomong. Ben Karena lalu ngetokke punika- ora unek-unek. darani bisu. Lah, Mulai mosok darani bisu lah repot. Wilayah udang ado-ado kok luar dagelan biasa. bisu. Iya, ada-ada kok bojonegoro darani bisu lah ya. Pak Joni Ngawontenaken niku wis pirsa. Iya. wayangan. Wong iki ning piantun kepuh ki wong blater Nggih, kabeh. Pak, Dok. masyarakat hebat to. Nggo mriki lah, nggo. Nyang apa Piye to? to? Kersane cedhak kalih menika, Pak. Kok nesu meneh kowe iki Wis nesu gak omong meneh. aku. Kok gak omong ki lho kuwi. Lah kok omong-omong kono omong-omongan dhewe ya. Lho, lah jarene njaluk sing ngomong. Maksudnya aku menang, Mas Rudi menang. Yo, Maksudnya ngewengken kowe kabeh meneng kowe omong. maksudnya sahur Ngrungokne. manuk. Wong telu kok. Oh sahur manuk. Oh sahur mungkin, manuk, oh. iya Oh iya. ben enek anu to, ben enek sahur-sahuran. Chemistry-ne. Iya. Sahur manuk. Malam Betul. yang sangat luar biasa tentunya Pak Rudi. Kok wonten teng desa Kepuh punika kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika kok nggih. Mugi-mugi sedaya kok ingkang sampun ya ampun Piye to, Met? Salah terus kok Termu gak ki enek piye? benerit. Aku karo Yuda ki wis per lho. maksudnya go ngono nek kancane Oh, ngomong jaluk digongi. Digongi awake dhewe kok ora paham iki piye to? Masyarakat ben pirsa nek Mas Komet niku seorang budayawan, Oh, iya, seorang ngomong. seniman. Jaluk digongi. Oke. Oke, oke. Iya iya iya. tanggapan bolak-balik kok ora paham. Lah domongi kok. Iya. Dalu punika teng desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa namung saged derek dedonga dumateng sedaya. Sampeyan sapa? Wong aku ngomong gongi lho. Kok terus Lah piye masa keliru? sapa? Awake lemu, jane ganteng jane. Lah tapi, lah tapi. Tas-tas ra sopan enek ingsun ngomong kuwi Lah alah alah. Pangkatmu ki apa kok ingsun ki lho Wong kaya bocah rupane kaya nyambik kok iso ingsun. Wong ki muni ingsun ki dijumbuhne karo prejengane. Nek Mas Rudi karo aku pantes, paling ora aku Yuda. Yuki Rahayuda kuwi Widodo. Rudi Ru kuwi Barudi itu dimanapun selalu update. Komet alah ko kuwi KO, met kuwi mencret. tapi kan wis mari. Wis mari mencret kok iso. Aku. Mulane awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran, ora usah kok padha gegeran. Sing penting donga kanggo warga masyarakat Kepuh, masyarakate sing ayem tentrem ki patut dicontoh daerah liyane. Muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra-putri sing hebat, soleh-solehah, anak sing cerdas, anak sing pinter. Allahumma. Amin. Ngono lho Iki cah. lho jenenge dagelan cerdas ki. Ngono kuwi. Yuda iki. Anak cerdas nyapa ndongakno kok pinter. Lho, lah piye to? Ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih Allahumma. Mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih Allahumma. Oh ngono beres. Iki jenenge cerdas. Nek bocah ki kudu pinter sik, Mas. Sing ngudukno sapa? Ora pinter Anakmu penting sekolah apa ora? Ya sekolah. Lah sekolah iki ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane ngono. Lho,
Ya ben pinter to. Sekolah ben pinter. Gak ora urusan. Anakku ki pinter ya apik, ora pinter apa-apa. Sing penting sekolah padha karo kancane, isu enek kegiatan adus, seragaman padha karo liyane. Wis ngono. Ora lho. Sampeyan anake ya sekolah to? sekolah Disangoni ora? disangoni. Piro? Ya minimal nek anak SD iki ya 15 tekane 20. Nyang apa kuwi? Mas Rudi Umum, anakku sangune 10.000. 10.000. SD. Iya. Lah nek naik ke SMP? Ya tak tambahi 5.000 dadi 15.000. Aduh, dalang kondang kok sangune kur 15 Iki apa to iki? Lah Sampeyan bocah kok Anakku 15. Lho, nek SMP, nek 20. Aduh. apa kuwi? Iki umume sakmene lho Mas. Alah ya dadi sing gak umum. Anakmu sing SD, sekolah sinau sangune pira? Kelas loro SD sangune 5 yuta. Ora entek tak tapuki. Ayo sugih. Kelas loro SD sangune 5 juta. nek gak entek. Tak kawaplok. Walah lele sogunmu ki lho rong lunas. Kredit sogun kan saiki rong lunas Lah, ya kok ki- iso nggo nombok nyangoni 5 juta lho. Ngono mbok isa. Wong iki mbok ya berpikir cerdas. Wong apa adanya. Cerdas pripun? Anak kuwi nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho. Hanyun sewu wong aku tekan kepuh nganggo Sherlock kok. Lah tekan Cina iki lho sing tak takoni sapa? Keluarga ya ora duwe ya tekan Cina. Sing dipangan kok entan to. Kok entan to. Maksud iki anak kuwi nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit gantungan? Oh kadang cemerwentel ngono. Iki piye to? Tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho, latar belakang pendidikan. Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang iki jane mburitan. Latar di depan Pak Do. Lek ngomong ki dipikir. Piye to? Omong ambek sarjana kok kaya ngene iki. Oh iya. Aku kan sarjana sepok. Sing tak karepne latar belakang ya Mas ya. Maksudnya latar belakang iku nek duweni kemampuan, duweni skill. Iya duwe. Skill. Lha iki tengen iki kiwa. Lengkap. Kuwi skill goblok. Skill kuwi kepandaian ki lho akhirnya bisa memanajemen uang jadi keluar masuknya uang. Iki jelas. Ya, kok iso keluar masuk gitu. Masuk sih lagi keluar. Wong masuk urung kok keluar lho piye? Ya ora iso no aku. Kualik ngono Mas. Nah iya masuk sih lagi Iya, keluar. komen kok angel men dijak omong-omongan bocah. Ora angel kok. Iki jane sing bener. Memanajemen uang dengan bekerja keras. Lah. Ini yang penting. Keras dulu baru bekerja. Sik, Ora sik, kok sik. kerja dulu baru keras. Sing bener. Keras dulu baru bekerja. Jorok iki cah iki jorok pikirane iki. Bocahku. Ora seneng aku omong-omongan ngono Kok kuwi. jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa Keras maksudmu? ki semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang pulang perginya bisa gampang. Loh, pergi pulang. Wong lunga ae urung kok mulih lho. Kok salah terus ta aku. Ya, iki? Lah kuwi bahasa sing wis beredar di masyarakat sejak Bahasa dulu. sing wis kaprah Ning umum. ning salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi ning pergi pulang. Pergi sih umumnya wong lagi pulang. Lho ngono. Lah iya maksudnya nek dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih nyapa kerja? Lho, Wis piye ta sugih iki? santai lho ngono. Nek jenenge wong ki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isih susah-susah nglumpukne duit. Wong Lah, terus? wong pinter urung tentu jamin iso sugih. Nek nak sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lokak ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah kuwi nek duwe sugih utawa luwih. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong iki mikir sing gampang-gampang wae. Jare ngene dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Alah ngapusi. Aku tahu masjid kurung dadi tak kelompokno wong pinter-pinter ora dadi. Lah nyang apa? Wow, malah ora dadi padha bantah-bantah ngomong tok. Heeh. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi. Wow. Ana sing gowo semen Tapi keramik. dengan pinter, dengan skill kan bisa ngandalke kepinterane to Mas. Contohnya kaya Mas Rudi. Napa? Walaupun penjenengane dadi dalang, kuwi Iya. duwe pakaryan liya. Bisa. Contoh kaya aku, Mas yo ketoke aku iki kan dagelan. Iya. Tapi aku kan kuwi kan gak ngerti sejatine aku iki sapa. Napa to, Pak?
Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat Duwe refleksi, Pak. samben. Duwe samben. Oh pijet refleksi. Refleksi mulai ngarep omahku ki tak tulisi plang gowedi. Panti pijat mara jengat nggonku. Apa kuwi? Apa kuwi? Nggenku lho. Kok mara jengat ki apa kuwi? Maksudnya jengat niku waras, sembuh dengan seketika. Mara jengengek. Mara jengengek Gak omong langsung sehat. Bae buka ngono iki. Buka refleksi, Mas. Segala macam penyakit. Segala macam. Penyakitmu apa? Pasrah ning nggonku. Wis gampang-gampang pamane kesleo. Sing tengen apa sing kiwa? Tengen. Langsungnya sikil tengen candak, pijeti nil pelurut serut langsung didilat. Mandi perkara dilatanku mengandung rajah kala cakra. Didilat barang. Dilat. Lho kuwi ilmu kok kuwi. Ilmu, Mas. Golek angel kuwi. Lak kesleo. Dilatane iki lho sing penting. Mamane Kala cakra. Kala cakra. Iya. Umpamane ngelu. Ngelu sirahe to. Nggih. Langsung sirahe candak cek pijeti nil pelurut mak serut didilat. Blok. Waras. Mergo mengandung rajah. Kala cakra. Lah, iki lho. Hafalno lho kuwi ya. Apal aku. Lah balik kok. Lara apa neh? Umpamane hernia. Mek keselio ya Mas ya. Keselio ki pijeti nil pelurut serut dilat blok. Mari. Kala cakra. Wah, kuwi Iya ya lara bathuke nil pelurut serut dilat blok. Iya ya kuwi lak ngelu karo kesleo. Lah iya. Hernia. Nek bathuke ya Mas ya. Nek bathu ki nil pelurut serut didilat blok. Langsung mari. Hernia. Ora kala cakra. Hernia kuwi lha aku sing gong sinau. Lah gak dinil-nil. Dadi ngene. Lah kuwi apa iso nek hernia? Kuwi Bisa nambani kowe. Lah aku sak ndure. arep mbok nil-nil. Ora no. Sak Itu. ndure, sak ndure tabib kok kene. Piye kuwi Kok tambane cakra, piye? Arka? Hernia zaman saiki rak wong padha bingung nek aku ora. Lah Piye, nek kowe Ngangge resepmu. ilmu Jawa sing penting wong yakin telaten. Tinggalane leluhur. Nggih. Piye kuwi? Tak tur yakin. Yakin. Apa Mas resepe? Kuwi wonge kudu sabar. Ben dina ditelateni nek isuk kae nggodhok banyu, keke uyah sak gegem. Biuk diudek. Godhog banyu kayak uyah sak gegem diudek. Diudek, dioles-oles sabar. Ditelateni 7 dina. Waras Mas. Ya dadi ndok asin. Tak sabuk. Timbang rene kegiatan. Met. Hei, Tak baca. berarti kowe kulino kowe, praktek kowe Lah kulino. timbang nil-nil. Wong edan iki kok. Hernia apa mbok nil-nil. Kowe berarti kulino praktek kowe iki kaya. Wong kok iso. Enggak, aku kae sangklir kok. Hei. Ora cetha. Lah sing tak karepne iki ya ora kaya ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman dadi seorang dagelan aja mung jagane ning pegawean ning ngisor tarup mempunyai kemampuan duweni pekaryan penggawean sing luweh. Ngono. Misalnya, Loh, misalkan kaya aku ngarep mang dadi tukang Pijet. pijet. Lah di samping itu kan lho, anak-anakku kan sukses kabeh. Lho. sukses anakmu ana pira, Mas? Nah, anakku papat. Barepe Saiki ning gone UGM. Jangan putrane pinten, Pak? Aku papat. Termasuk ya api, tapi untuk keluarga berencana gagal. Yang apa? Kok gagal? Duh, semakin baik itu harusnya 3, Pak. Keluarga berencana kok telu ki. Keluarga berencana 2. Lah ya, tapi menurut survei kehidupan Alah, wong kehidupan kehidupan. Piye? penekanan kehidupan mengatakan anak 3 itu penting. Kok iso? Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua. Sebagai sandaran. Contohnya Mas. Anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawi. Lah sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. Yang apa? Jangan di sekolah ke. Lho, piye to kuwi? Yono harus digoblokan. Nah,
Kuwi kleru lho iki. Anak digoblok Kudu dipinterne. Lek iso taruna ngungkuli bapa. Kuwi jenenge mban cindhe, mban siladan kowe. Banding-banding anakmu. Bedak-bedakne. Pinter siji, pinter kabeh. Ora, ini menurut survei. Maksudnya piye? Lah, nek kabeh dipinterne, kamangka awake dhewe saya tuwa. Umure saya tua. Saya tuwa, ya ta? Nek dipinterno kabeh dadi pegawai kabeh. Heeh. Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Aduh. Awake dhewe toleh ngono sapa. Ora enek sing ngopeni. Heeh, anak aku wis dadi wong kabeh. Aku dadi gawe ya ra. Ya. Ya kudu siji men digoblokne men ora klebu nang ndi-ndi, men nang omah wae. Ngopeni Sing bapak. bakal ngopeni awake dhewe. Oh alah, ya Lho, termasuk masuk akal loh Mas Rudi. Survei. Lah keluargamu itu tunggalmu pira to Mas? Telu. Sing loro nang ndi kok gak enek? Sing loro nang Surabaya perpajakan. Sitoke, Jakarta lah sing nang omah. aku. Lah berarti sing digoblokne kowe berarti. Kowe berarti sing goblok dhewe. Sing digoblokne kowe. Lah iya. Kowe Kowe iki goblok kok sombong ki lho. Iso kena aku dhewe. Lah kowe sing cerita kok ya berarti lek dulurmu kabeh lunga kowe sing anu. Pancen iya, Sing Pak. goblok dhewe kok ya. Kamulane ning wulan sura ki lho ya Mas ya. Nggih. Iki perlu lho ki awake dhewe introspeksi. Awake dhewe iki kudu oncek-oncek Mas. Lah ku lho. Iso rumangsa, aja Lah. rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Ngono lho. Lho, lali. Piye ta iki? Karo awake dhewe kok lali, aku ki sapa? Sik ngene lho Mas. Tegese iki penerjemahan lho, Met, penerjemahan. Lah Penerjemahan. niki le tanglet aku ki sapa, kowe ki sapa? Lho. Wong ket mau nang kono jagong karo aku kok lali. Angel komet dijak Oncek-oncek Mas. Awake dhewe iki ngonceki, dionceki ta awake iki dionceki. Lah awake dhewe iki wong apa gedang? Kok dionceki nyapa? Tegese wang sinawang antarane kowe karo aku ki padha wang sinawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Oh, Oh tak culek matamu lho engko kok iso malah. jare kok nyawang kok. Tegese kowe iki paham sing tak omong apa ora to? Gak. Aku kan Oh, nomor, layak digoblokne iki mau. aku kan nomor 3. Rodo ya Mas ya. Ya. Jenenge rodo. Neng dinggon ki lek jenenge rodo kuwi kan mubeng. Paham ora Met? Rodo kuwi kan mubeng. toh. Berputar. Kok kabeh mubeng lah roda serep kan? Kayak roda serep ya ora mubeng lho, kayak nenggon. Sing tak karepne ki roda donya ki lho, rodane donya ki kan mubeng to Mas. Ya, iki lho aku neng kene lagi ngerti nek donya iki duwe roda, Pak. Wi, aku kok terus bayangne umpama roda donya mbledas ki nek nambal. Anu badhe nambalke roda donya, Pak. Kuwi mesti nak Aduh nek ngerambang mesti golek telogo. Komet ki wong Ora. mbok pangantah lho. Iki omonganku ki mesti mbok Jare- pangantah. jare rodo Tegese roda donya sing bubeng, Ya. ki wong ki kan ya kadang neng Sor. ngisor, kadang neng Oh dhuwur. iya. Aku kadang nak anu ya ngisor nak pas kesel niku ya. Lha kuwi apa? Kuwi apa? Jare kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Lah ya menungso ki Lah kadang iya. neng dhuwur, kadang neng ngisor. Ah, ya ndelok-ndelok keadaan fisik lah awake dhewe. Nek awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif daripada Kok mesti parakmu kok mbrono terus. komet iki muni blendes lho. Tegese ki ledok iline banyu, ledok iline banyu nek jenenge banyu ki mesti netese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur ki ora ana. jere sapa? Lah disedot kae? Sanyo? Isa teko toren. Iki piye lho wong kok. Oh iya, air mancur barangnya ya munggah lho, Dok. Langgen kok ya. Kowe piye to, Dok, amen keblekuk iki kok ya. Ya, dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh, utamanipun kagem Bapak Lurah, Bapak Iskandar. Hei, Pak Joni. Joni kok Karena Bapak Iskandar. begini Pak Rudi dan juga Pak Yudo, karena saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan. Fokus Nek bae. Joni Iskandar kuwi kan artis sing sok vokalis penyanyi kae. Joni Iskandar, terus Imam Musola. Imam Musolat, bahasa Tambir. Imam S. Arifin. Ya Imam S Arifin. Iya. Ona Sutra. Heeh, Roma Irama. Nek si Joni Iskandar. Ngerti Ngerti ra lagune? Raro. apa ngerti lagune Joni Iskandar? Woi, Lintang Asmara. Ora enek.
Joni Iskandar ya. Biyen rong eneh. Kowe iki jane paham tentang lagu apa ora ta? Kowe iki jare iki kondange Mas Komet adalah pelawak, di samping itu sebagai kalvo. Mas Komet sebagai seorang kalvo, vokal yang sangat hebat, tuntunan ngerti-ngerti bab lagu. Loh, sampean rasa aku. Para penonton saja sudah paham. Saiki umpama tak tus, umpama awakmu tak tus. Tes. Ya, umpama tak tes. Dites nganti tos. Buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Aduh. Gampang banget kuwi. Lho, piye coba? Lah Roma Irama ki wakeh percintaan. Nuansanya percintaan. Heeh. Piye coba? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Ben-penak ini. Kendangnya kayak iya Mas ya, kendang ya, kendang tok. Kendangnya kayak itu itu. bagian kecer. Kendangnya dionekne apa dikekne? Kayak didol. Aku bagian apa? Dol. Ya pendadak ngene wong kae lho enak ecek. Aja ora anu kok ya kene kerja. Wong nganggo iki ya. Heeh no. Piye ta? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Engko gagah. Aduh aku sesuk jahitno lambe terusan. Nyapa? Menghibur kali Mulih iso aku ora diceluk yuda malah diceluk gembleh ngono. Oh, takon lagu tentang percintaan. Kuwi nuansa percintaan. Percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat yo ada. Apa jajal? Roma kae? Sing ndi? Yudi. Hehehe. Judi. Oh iya. Judi. Judi. Tet. Menjanjikan kemenangan. Judi. Tet. Menjanjikan kekayaan. Bakang. Bohong. Bohong, bokong kuwi. Bakang. Ya, kuwi lagu yang nuansanya Nasihat. nasihat. Umpama lagu yang nuansanya sing angel, apa ya? Digawe apa ya? Apa? Apa? Lho apa? Apa? Manut. Transportasi, kendaraan. Transformasi. Ada. Kendaraan. Transportasi. Ora pengelimin. Bener, transportasi kok. Transformasi. Apa lagu yang nuansanya sensus? Oh, ada Roma. Sensus penduduk. Sensus penduduk. Piye kuwi? Pembangunan, tentang pembangunan. 1001 macam cara membangun balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa, terserah Pak Lurahnya. Lagu tentang pembangunan. Lah ya. Piye lagune emang? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagune kaya ogak kuwi, Mas. Kuwi iki Ora. ya piye to kok ya? 1001 macam penduduk Indonesia. Lah ya. Terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ini lagu iki lho. Lah iya membangun kan wong Indonesia membangun lho Mas. Wis ora usah dipikir teman-teman. Enggak, kuwi nek nggo bangun ya kuwi engke. Saiki nek transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Becak takkan. Mentok, kuwi Becak. mentok. Lah mbok takokno wong sakne biyen. Mentok napa becak, Pak? Mentok lho. Becak. Mentok. Ayo pokoke mentoke numpak becak ngono. Malah ra. Kowe iki jenenge ngawur ora jelas kok nek gak iso nyanyi mbok nembang karo Mbak Presiden. Tak goleke kanca. Golek gandengan. Manut. Coba njajal kae Sing pundi? ana Krisnia. Oke. Tak golek Krisnia sik kelingan to, Dok. Tesik. Piyayine ingkang langsing. Nah. Pelatih senam nek mboten salah. Iya lho iku komen mriki danan langsung. Nggih. Pelatih apa? Senam. Pelatih senam termasuk wushu. instruktur fitness. Oh, wah ya iki. Coba njajal kene. Bali. Bali.